wabarakatuh. Wonten mriki kula lan kelompok kula badhe nerangaken babagan pamentasan drama. Sakdurunge tepangaken nami kula Binar Arkatia Srihendra saking nomor absen 8. Kula Hanandara Trisarawati nomor absen 16. Kula Hadikrana Suwara nomor absen 19. Kula Putri Dwi Marani nomor absen 8. Kula Raditya Adil Indratanaya saking absen 9. Kula Satrio Caksono saking absen 3 doso sekawan. Lanjut banjur ning materine. Pamentasan drama inggih punika sanes ketinggalan ingkang nggambarake interaksi karakter lebeting aktor drama kalihan visual lan audiotif. Pamentasan drama dipundhindakake wonten panggung utawi teater. Setunggal nentokake tema drama. Tema minangka babagan pisanan kang kudu ditentokake sadurunge gawe naskah sandiwara. Tema sing digawe ora kudu tema sing ngandhut prakara utawa konflik kang kompleks. Menawi bisa juga saka cerita rakyat utawa pengalaman urip. Cerita sing kajupuk bisa babagan katemenan lan trima ing pantun. Ingkang jadi tuladhane yaiku mentasake drama tradisional kanthi lakon keong. Sakwise tema ditentokake, banjur nentokake alat gawe. Tumrap sapa paraga sing kajimbah paraga ake sawijining tokoh sadurunge teks drama. Kajaba iku nentokake sutradara utawa pawaongan sing ngerti temen lakune crita lan ngatur samubarang saka purwa madya nganti wusana pagelaran. Sutradara banjur milih paraga kang kajumbuhake kalawan patekane saben tokoh sadurunge teks. Dudah teks skenario. Gelaran sandiwara tentu orang uwal saka perangan teks skenario. Kang ngandhut saka bening perangan kanthi perinci kalebu piranti. Gelaran drama lan teks pacelaton antarane paraga siji lan sijine. Sadurung lakon digelar skenario kudu dibabar supaya gambaran naskah drama bisa ditampa dening kelompok kang samengko maragakake lakon. Bladen maca lan akting. Sawise ana teks skenario, sutradara nerangake alur cerita lan cara maca naskah ingkang pas kalian watak. Para paraga salajengipun nglaksanani latihan maca lan apalake dialog. Ugi nglaksanani pola tingkah ingkang trep kalian katerangan ing naskah. Dadi simpulane, pamentasan drama inggih punika seni ketinggalan ingkang nggambaraken interaksi karakter lebeting naskah drama. Nah, supaya bisa kangge sarana lelipuran ingkang keji, babagan ingkang kudu digatekake yaiku ana nentokake tokoh gawe sandiwara, andung gawe, dudah teks skenario kanthi perinci, lan gaden kangge maca lan akting. Sampun cekap semanten pitutur saking kelompok kula, menawi wonten kirangipun kula lan kelompok kula nyuwun pangapunten. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.